kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, bab yang ke-8 tentang ayat-ayat dan surat-surat yang disunahkan dibaca pada beberapa waktu dan keadaan yang khusus. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'allif wal musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi ma fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab asaminu kang kaping 8 iku fil ayati ing dalem nerangaken pira-pira ayat. Iku fil ayati ing dalem nerangaken pira-pira ayat. Wasuwari lan pira-pira surat, wasuwari lan pira-pira surat al-mustahabati kang den sunataken disunahkan dibaca. Al-mustahabati kang den sunataken oleh disunataken kuwi mau fi auqatin ing dalem pira-pira wektu. Wa ahwalin lan pira-pira tingkah itu keadaan. Wa ahwalin lan pira-pira tingkah maksusatin kang den tertentuaken. Bab yang ke-8 menerangkan ayat-ayat dan surat yang disunahkan dibaca pada beberapa waktu dan keadaan yang khusus. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam berwasiro anna hadal baba temen setune iki bab iku wasingun jembar. Jembar niku luas. Iku wasingun jembar jidan kelawan temen. I'lam anna hadal baba wasingun jidan. Ketahuilah sesungguhnya bab ini luas sekali. Iku wasingun jembar jidan kelawan temen. Layum kinu kang ora kongang. Layum kinu kang ora kongang opo hasruhu ngringkes hadal bab. Alesane likas rotima krono akeh barang ja kang teko apa ma fihi ing dalem hadzal bab. I'lam anna hadzal bab wasinun jidan la yumkinu hasruhu likas rotima ja'a fihi. Ketahuilah sesungguhnya bab ini luas sekali. La yumkinu hasruhu tidak mungkin bisa diringkas likas rotima ja'a fihi karena banyaknya sesuatu yang ada atau yang datang di bab ini. Bismillahirrahmanirrahim. Walakin nusiru lan tetapine isaro sapa ingsun. Walakin nusiru lan tetapine isaro sapa ingsun ila aksarihi maring akeh-akeh hadal bab. Au kasirin atau akeh minhu saking hadal bab. Bi ibaratin tetnya kelawan piro-piro tetembungan. Bi ibaratin kelawan piro-piro tetembungan wajizatin kang ringkes. Walakin nusiru ila aksarihi au kasirin minhu bi ibaratin wajizatin. Tetapi aku isyarah kepada banyaknya bab ini atau banyaknya dari bab ini beberapa ibarat, beberapa takbir yang ringkas. Fa inna aksarul ladzi mongko temen setune luwih akeh-akeh perkara. Fa inna aksarul ladzi mongko temen setune luwih akeh-akeh perkara nadkuruhu kang nutur sapa ingsun ing aladzi
fihi ing dalem alladzi iku ma'rufun den kawruhi fa inna aksara ladzi moko temen setune luwi akeh perkara nadkuruhu kang nutur sapa ingsun ing alladzi nadkuruhu kang nutur sapa ingsun ing hadzal bab fihi ing dalem alladzi iku ma'rufun den kawruhi lil khossati kaduwe khusus wal amati lan umum fa inna aksarul ladzi nadkuruhu mongko temen sene luwi akeh-akeh perkara nadkuru kang nutur sapa ingsun ing alladzi fihi indal mahadzal bab iku ma'rufun den kenal lil khossati krana khusus wal amati lan sesungguhnya kebanyakannya sesuatu yang aku sebutkan dalam bab ini itu adalah dikenal dengan kata-kata khusus dan dikenal kata-kata umum. Wali hadalan kranane iki ma'rufun lil khassa wal amma la adzkuru ora nutur sapa ingsun al adillata ing pira-pira dalil fi aksarihi ing dalem luwih akeh-akeh hadal bab dengan sebab sudah dikenal yang kaitannya dengan khusus dan umum, aku tidak menyebutkan beberapa dalil di dalam kebanyakannya bab ini karena sudah nampak jelas. Famin zalika mongko iku tetep setengah saking mengkono hadzal bab as-sunatu utawi sunat iku kasratul i'tina'i akeh nemen-nemeni bitilawatil Qur'ani kelawan maca Al-Qur'an fi syahri Ramadhana asop jernya ditandai dengan fathah karena ismun tidak idhofah fi syahri Ramadhana ing dalam bulan Ramadan famin dzalik maka dari sebagiannya bab ini as-sunatu kasratul i'tina bitilawatil Qur'an sunahnya memperbanyak sungguh membaca Al-Qur'annya di bulan Ramadan maksudnya pada bulan Ramadan secara sungguh-sungguh memperbanyak bacaan Al-Qur'an sunahnya pada bulan Ramadan memperbanyak bacaan Al-Qur'an. Wa fil ngasri lan ing dalem 10 al-akhiri kang akhir. Ini berarti 10 yang awal ini. Sekarang berarti kan hadnen lasar bok nismas tu ahadnen sasa. Besok berarti baru 10 akhir yang awal. Wafil ngasri lan ing dalam 10 al akhiri kang akhir berarti kalau puasanya 30 hari berarti ya setelah 20 hari terus sampai dengan selesai itu jenenge ngasril akhir 10 yang akhir likuran gitu loh minhu saking Ramadan oleh maca aksara kelawan luwih akeh bahkan lebih banyak cara baca lebih banyak baca Al-Qur'an wong baru tanggal 11 saja kalau kita sholat itu menurut hadisnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika beliau Nabi ditanya kalau sholat tarawih pada tanggal 11 itu pahalanya kayak apa? Pahalanya sama dengan keluar dari dunia yakni mati
seperti hari dilahirkan dari perut ibunya. Berarti sholat raweh pada malam 11 diberi pahala oleh Allah. Nanti ketika keluar dari dunia berarti mati, diberi pahala seperti anak yang baru lahir dari ibunya. Berarti punya dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Walayalil witri. Walayalil witri lan ing dalem pira-pira wengine witir. Minhu saking Ramadan. Iku akadu luwe kuku. Wasunatu filayalil witri. Wa min dzalika lan iku tetep setengah saking mengkono-mengkono hadzal bab al asru utawi 10 al awwalu kang dingin min dzilhijjati saking wulan dzilhijjah tanggal 10 wulan dzilhijjah Syawal dulu qaidah dzilhijjah Syawal dzulhijjah besar dzilhijjah besar Dzulqa'dah dzulhijjah sing duweni kesempatan haji, bulan yang ada hajinya. Tanggal 10 berarti setelah Arafah. Puncaknya haji di Arafah, habis dari Arafah, selesai melaksanakan wukuf berangkat ke Musdalifah, ambil batu. Kalau nafar sani berarti sekitar 70-an. Soalnya 7. Tengah malam baru berangkat ke Mina. Sebelum subuh atau subuh baru melempar jamarot atau melempar jumrah akobah. Berarti hanya melempar satu tempat, termasuk melempar pada jumrah kubro, yakni jumrah akobah. Ula wusta akobah yang paling jauh. Nah besok tanggal 11-nya 3 tempat dilempar semua pakai kerikil dengan 7 ula, 7 lagi wusta yang tengah-tengah, 7 lagi yang kubro itu. Berarti 21 hari yang tanggal ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Walayalil witri lan piro-piro wengine witir minhu saking Ramadan iku akadu luwe kukuh. Luwe kukuh niku luwe kuat. Membaca Al-Quran pada malam witir itu sunat muakkad itu loh Mas. Malam witir itu jangan keliru kayak nangon, kayaknya keliru terus, tidak ada perubahan apa-apa. Itu tentunya malam nisfusani min Ramadana, separuh yang kedua dari bulan Ramadan, berarti malam tanggal 16. Kulikunit al-Madini mana dari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min dzalika lan iku tetep setengah saking mengkono-mengkono hadzal bab al asru utai 10 al awalu kang dingin min dzilhijjati saking wulan dzilhijjah
wa yaumu Arafah lan dina Arafah wa yaumul Jum'ati lan dina Jum'ah wa ba'da subhi lan ing dalem sause subuh wa fil laili lan ing dalem wektu. Termasuk bab ini disunahkan baca Al-Quran tanggal 10 yang pertama bulan Dzulhijjah, bulan besar. Hari Arafah berarti tanggal 9 bulan Dzulhijjah atau bulan besar. Hari Jumat sedingai, yang penting hari Jumat. Pada subuh dan waktu malam. Bismillahirrahmanirrahim. Wayam bahilan prayuga apa ayu hafidho arep yen toh ngreksa sapa wong. Ngreksa niku menjaga. Sayugjanya seseorang itu menjaga berarti selalu menjaga waktu. Apa ayu hafidho yen to ngreksa sapa wong ala qiraati Yasin ing atase maca surat Yasin. Ala qiraati Yasin ing atase maca surat Yasin wal waqingati lan surat Waqingah. Wa tabarakal mulku lan surat Tabarakal mulku. Wa tabarakal mulku lan surat Tabarakal mulku. Lan surat Tabarakal mulku. Yambahi ayu hafidho ala qiraati Yasin wal waqiati wa tabarakal mulku. Sayugjanya seseorang menjaga membaca Yasin berarti selalu baca Yasin. Membaca Waqingah suratul Hina. Membaca Tabarok surat Tabarok. Ketika dibaca, Allah memberi pahala ketika sakaratul maut dipermudah oleh Allah. Kadang-kadang orang itu mau meninggal, yang diingat-ingat bukan Allah, tapi hal-hal yang tadinya menjadi kesenangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ada utawi iki ku faslun fasal swijing ibarate fasal. As-sunatu utawi sunat iku ayat ro'ah. Arep yen to maca sapa wong fi sholati subhi ing dalam salat subuh yaumal jum'ati ing dalam dina Jum'ah badal Fatihati ing dalam sause Fatihah firroqngati ing dalam rekangat al-ula kang dini maca surata alif lam mim tanzil surata alif lam mim tanzil ing surat alif lam mim tanzil bikamaliha kelawan sempurnane surat alif lam mim tanzil. As-sunatu ayaqra'a fi sholati subhi bi sholati subhi yaumal jum'ati badal Fatihati fi raqatil ula surata alif lam mim tanzil bi kamali. Sunat seseorang membaca pada sholat subuh harinya Jum'ah setelah Fatihah pada rakaat yang pertama surat alif lam mim tanzil dibaca dengan sempurna. Wa fisaniati lan ing dalem rekangat kang kaping pindho. Wa fisaniati lan ing dalem rekangat kang kaping pindho maca hal ata alal insani. Ing surat hal ata alal insani. Kata hadisul ghasyah wujuh yauma idin khasyiatun amilatun nasibah tasla narun hamiyah bikamaliha kelawan sempurnane hal ata alal insan wala yafngalulan ora agawe sapa wong wala yafngalulan ora agawe sapa wong ma ing barang yafngaluhu kang agawe ing ma sapa kasirun
wong akeh min a'immatil masajid saking pira-pira imame masjid minal iktisori saking ringkes ala ayatin ing atase pira-pira ayat min kulli wahidatin saking saben-saben swiji minhuma saking karo-karone alif lam mim tanzil lan hal atangalal insan mangatam titil qiraati sartane banget wacane sartane banget taken wacane sangat fane bangetaken wacane wafisaniati hal atang alal insani bikamaliha pada rekangat yang kedua sunat membaca hal ata alal insan dengan sempurna wala yaf'alu ma yaf'aluhu katsirun min a'immatil masajid dan tidak boleh mengerjakan apa yang dikerjakan kebanyakannya imam-imam masjid minal iktisor dari sesuatu yang diringkas ngala ayatin pada beberapa ayat min kulli wahidin minhuma jadi meringkas dari setiap alif lam mim tanzil dan hal ta al insan ya ringkas surat-suratan yang pendek. Bal yambahi balik prayuga apa ayak ro'a huma apa ayak ro'a yen to maca sapa wong huma ing hal ata ing alif lam mim tanzil lan hal ata apa ayak ro'a huma arep yen to maca sapa wong huma ing alif lam mim tanzil lan hal atang alal insan bikamali hima kelawan sempurnane alif lam mim tanzil lan hal atang alal insan waya deruja masuk waya derujalan mangkat sapa wong mangkat itu nih kan tanahnya rendah terus naik ke atas ya berarti telundagan ambal-ambalan wayadru jalan yentoh pangkat sapa wong atau telundagan lan pangkat sapa wong kira atahu ing wacane wong mangatartilin bareng sartane tartil niku nelakaken wacane mangatartilin sartane nelakaken wacane waya deru jakiro atahu dan orang yang sholat tadi cara bacanya suratan pakai telundagan, maksudnya tadinya panjang pendek gitu loh. Tidak pendek dulu terus panjang dulu baru pendek. Aturannya. Mangatartilin beserta bacaannya tartil, nelak-nelakaken wacane, diperjelas cara baca hurufnya. Aja gremeng, baca Quran gremeng is surah cetok, kecuali memang kesepuan yang sudah bacanya dari batin, dari hati. Di bahasane kita itu macane gremeng yes surah kanggo. Soleh begitu mengucapkan huruf harus pas dengan makharijul hurufnya. Dal dengan dal beda lagi. To dengan zo beda. Dot dengan zo beda. Zo dot bisa madal ke arah kiri atau kanan.
bon. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dolin siapa waladdallin? Bismillahirrahmanirrahim. Matartilin bar sartane tartil atau nelak-nelakaken wacane. Tepat meletakkan hurufnya dan tepat cara membunyikan hurufnya. Tepat dengan litahsinil kalam, pakai ilmu tajwidnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasunatu utawi sunate iku ayyaqra'a arep yen to maca sapa wong fi sholatil jum'ati ing dalem salat Jumat fi rakaati ing dalem rakaat al-ula kang dingin disunataken maca suratal jumu'ati ing surat al-jum'ah. Ya waktunya kalau tidak corona ya panjang atau musimnya tidak banyak orang yang sedang menjemur padi. Ali jamaah agimeme pari Jumat sisan kuli maca imame dawa suratane panjang suratane ya makruh tok. Gitu loh. Ya pendek saja. Di samping memang ora bisa. Suratnya surat Al-Jumu'ah. Di sana jangan sampai keliru. Kadang-kadang banyak yang keliru. Tidak dipahami Al-Quran. Lafaz Al-Jumu'ah apa Al-Jum'ah? Yaumal Jumu'ati. Itu. Dalam Al-Quran, jimnya dibaca domah. Tapi ketika kita baca suratan, disukun, ya keliru sebetulnya. Tapi kurang teliti. Mungkin pantasnya Jumat. Tapi di Al-Quran tulisannya Jumu'ah. Surat al-Jumu'ati ing surat Jumu'ah. Bikamaliha. Kelawan sempurnane surat Jum'ah. Wafisaniati lan ing dalem rekangat kaping pindho maca surat al-munafiqina ing surat al-munafiqin tugelan di surat al-munafiqin. Idza ra'a tijaratan aw lahwan aw fadru ilaiha bikamaliha kelawan sempurnane surat al-munafiqin. Wa in sa'alan lamun karep sapa wong sabbihisma rabbikal a'la ing surat sabbihisma rabbikal a'la. Kalau enggak surat al-Jum'ah ya surat sabbihis. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa wa sawwa walladzi qadara fada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu sa'an akhfa saduqrikuka fala tansa illa masya Allah. Selesai. Ing surat Sabbihisma rabbikal a'la wa fis saniyati lan ing dalem rekangat kang kaping pindho maca hal ataka ing surat hal ataka hadisul ghasyah wujuhu yawma idzin khashi'atun amilatun nasiba tasla narun hamiyah tusqa min ainin aniyah laisa laha ila fakila huma mongko tai karo-karone sabbihisma rabbikal a'la lan surat hal ataka iku sahihun sahih bener ngan Rasulillahi ando saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal yajtanib
lan becik ngedono sapa wong wal yajtani lan becik ngedono sapa wong al iqti soro ing ringkes aja pendeken nganil ba'di ando saking setengah ora dirampungaken suratan wal yafngal lan becik agawe sapa wong wal yafngal lan becik agawe sapa wong ma ing barang qaddamnahu kang dinginaken sapa ingsun ing ma qaddamnahu kang wis dinginaken sapa ingsun ing ma wal yaf'al ma qaddamna baiknya dikerjakan apa-apa yang telah saya sebutkan di depan wasunatu utawi sunat fi sholatil ngidi ing dalem salat riyaya fi raqati ing dalem rekangat al ula kang dingin maca surat Qaf ing surat Qaf wa fi saniyati lan ing dalem rekangat kang kaping pindho maca surat Iqtarabatis saatu ing surat Iqtarabatis saah bikamali ma kelawan sempurnane surat Qaf lan Iqtarabatis saah dengan sempurna panjang wa insa'a kalau memang tidak mampu wa insa'a lan lamun karep sapa wong sabih ing surat Sabih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawa sabbaha ing surat Sabbah wa hal ataka seperti atas dan surat hal ataka faqilahu mongko te karo-karone Sabih lan hal ataka iku sahihun sahih ngan Rasulillahi ando saking Rasul pas hari riaya baca Sabih isma rabbil a'la alladzi khalaqa fasawa dan hal ataka hadisul wasiyah nek apa ora apal ngan Rasulillah ya ando saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ada orang saking kena jadi iman apal-apalan surat-surat yang mandan agak panjang akhirnya begitu takbir Allahu Akbar langsung Sabih isma rabbikal bismillahirrahmanirrahim Sabih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qadara qada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu sana imamnya makmumnya tukang ngaji ilmu fikih subhanallah terus baik subhanallah alasan beli niat baca subhanallah tidak niat zikir niat mukur ngelingaken tok subhanallah si ngeyel baik Fatihah huruf diwaca lah sholatnya sah apa enggak kalau seperti itu wong imamnya nekat kalau melihat daripada tata bahasa tata ukuran cara jamangah walaupun tidak jamangah ya orang sholat itu ketika mengucapkan satu huruf saja biharfin mufhimin satu huruf yang memberi faham itu juga batal sholatnya gitu loh. Apa mani harfa ini dua huruf, satu huruf yang mufhimin saja batal. Contoh satu huruf D, kan satu huruf nganggo kopdok D, batal sholatnya. Soalnya D mempunyai arti ngrekso siro. Satu huruf tapi mufhimin, memberi makna yang faham. D maknanya ngrekso siro, batal.
Tapi urung maca Fatihah. Batal ora gitu loh. Kalau tidak diberitahu yang seperti itu, imam tetap nekat saja. Subhanallah, subhanallah, sana subhanallah, ngegleng saja. Karena uteke imam sedang menghafalkan surat-surat yang panjang. Padahal Fatihah itu rukunnya sholat. Rukun kauliyah, rukun sing bangsa pengucap, rukun yang harus dibaca. Tentunya ada sesuatu yang mirip hukumnya ketika kita sholat, nyatanya di bawah kaki, di temannya di dekat kakinya temannya yang sedang sholat ada ular kobra mau nodol gitu loh. Ular. Lah batal apa ora kira-kira gitu loh. Wajib memberitahu ke temannya apa malah dia persilahkan ngono dicakut di ngono. Ya harus memberitahu kepada temannya ada ular. Jadi itu bahsul masail yang cukup lelet sebetulnya. Ya ini yang yang sering dihadapi oleh kita. Kadang-kadang terjadi, tapi tidak sering dipelajari oleh kita. Ini yang penting. Yang namanya ngaji ya seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku fasnul fasal swijing ibarate fasal. Wayak ro ulan maca sapa wong firok ngatayi sunnatil fajri ing dalem rong rekangate sunat fajar. Asalnya rok ngate ini gitu ya. Tapi karena diidhofahkan nunnya dibuang. Firok ngatayi sunnatil fajri ing dalem rong rekangate sunat fajar. Ba'dal fatihati ing dalem sause Fatihah al-ula kang dini. Ngucap qul ya ayyuhal kafirun ing surat qul ya ayyuhal kafirun. Seseorang yang melaksanakan sunat fajar disunahkan pada 2 rakaat. Rakaat yang pertama setelah Fatihah baca qul ya ayyuhal kafirun. Qul katakanlah wahai Muhammad, ngendikakno sapa sira Muhammad. Dawuh sira Muhammad, ya ayyuhal kafirun, he eling-eling wong kafir. Wa fisaniati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho ngucap qul huwallahu ahad ing qul huwallahu ahad sampai selesai. Sunat fajar dalam 2 rakaat. Rakaat yang pertama setelah Fatihah baca qul ya ayyuhal kafirun, rakaat yang kedua setelah Fatihah qul huwallahu ahad sampai dengan selesai. Wa insya'alan lamun karep sapa wong qara mongko maca sapa wong fil ula ing dalem rakaat kang dini. Ngucap qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Qulu ing surat ini. Qulu padha ngucap sapa sira kabeh amanna ngimanaken sapa ingsun billahi kelawan Allah. Katakanlah wahai orang-orang kafir, saya beriman kepada Allah, wa malan barang unzila kang den turunaken apa ma ilaina maring kita, dan aku mengimankan apa yang diturunkan pada. Al ayata maca sira ing terusane ayat niki Al-Baqarah tu ayat 126. Wa fisaniati
lan maca ing dalem rekangat kang kaping pindho maca kul ya ayyuhal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Surat Ali Imran ayat niku. Kul ngendikano sira Muhammad ya ahlal kitab ya ahli kitab ta'alau mrene sira kabeh ila kalimatin maring kalimat sawa'in kang padha bainana ing dalem antarane ingsun wa bainakum lan ing dalem antarane sira kabeh. Rakaat yang kedua membaca qul ya ayyuhal kitab qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Al ayata maca sira ing terusane ayat Ali Imran ayat 64. Fakila huma mongko utawi karo karone mongko utawi karo karone ula lan saniyah. Yang ula berarti kulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Yang saniyah qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Iku sahihun sahih min fi'li Rasulillah saking penggawene Rasulillah. Surat-surat ini dikerjakan oleh Rasulullah. Wa yaqra ulan maca sapa wong fi sunnatil maghribi ing dalem salat sunat maghrib qobliyah tobatiyah. Fil ula ing dalem rekangat kang dini. Maca qul ya ayyuhal kafirun ing surat qul ya ayyuhal kafirun. Wa fisaniati lan ing dalem rekangat kang kaping pindho maca qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad. Wa yaqra ulan maca sapa wong bihima kelawan qul ya ayyuhal kafirun lan qul ya qul huwallahu ahad. Aidon kelawan mali kaya dene maca fi raqatayi tawafi ing dalem rong rekangate tawaf. Wa yaqra bihima aidon fi raqatayi tawafi. Begitupun juga membaca dua surat setelah Fatihah qul ya ayyuhal kafirun, setelah Fatihah pada rakaat yang kedua qul huwallahu ahad. Kapan? Fi raqatayi tawafi ing dalem rong rakaate tawaf. Dunungan kok bu umroh, bu haji wis nawaitu an atufa sabngata aswatin lillahi ta'ala. Itu kalau memang anu sunat niat. Nek ora ya wis diniati di saat turun dari kapal udara atau lurus dengan yulamlam. Kalau memang hajinya haji tamattu berarti umrohnya dulu, hajinya akhir. Nawaitu diniati ketika waktu itu. Nawaitul umrota wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Saya niatin umroh karena Allah Ta'ala. Berarti kalau haji tamattu mendahulukan pekerjaan yang kaitannya dengan haji, dan hajinya nanti niatnya kalau sudah mau berangkat ke Arafah. Umrohnya dulu yang dikerjakan, nawaitul umroh wa asraftu biha lillahi ta'ala. Ini namanya haji tamattu. Mendahulukan umroh, mengakhirkan haji. Sudah
pakai pakaian ihram, mengelilingi Ka'bah 7 kali, terus sholat di belakang makom Ibrahim, bukan makomnya Nabi Ibrahim, tapi tempat berdirinya Nabi Ibrahim ketika membangun Ka'bah bersama Nabi Ismail. Itu yang ada seperti kurungan, bawahnya itu di dalamnya ada batu bekas Nabi Ibrahim berdiri di situ, dekok. Usolli sunata tawafi roknataini lillahi ta'ala, baca Fatihah kuliah, baca Fatihah rakaat yang kedua kul. Bismillahirrahmanirrahim. Warok ngatayil istikharati, lan rong rakaate salat istikharah. Salat istikharah 2 rakaat, ba'da Fatihah rakaat yang pertama kuliah, ba'da Fatihah rakaat yang kedua qul huwallahu ahad sampai dengan selesai. Apa sunat sholat istikharah? Ya sunat ketika ada sesuatu perkara yang harus dipilih di antaranya perkara 2 yang harus dipilih, yang mana? Ya sholat istikharah ya Allah. Kula pilihaken sing pas kali kula. Wayakra ulan maca sapa wong, wayakra ulan maca sapa man wong. Awtaro kang witir sapa man, awtaro kang witir sapa man, bisalah sira kang adin kelawan 3 pira-pira rakaat. Dan disunahkan bagi orang yang witir 3 rakaat, boleh maca firaqati ing dalem rakaat al-ula kang dingin maca sabbihisma rabbikal a'la, ing surat sabbihisma rabbikal a'la di khalaqa wa sawwa walladhi qadara fada walladhi akhrajal mana faja'alahu nafsan ukhruka falatan sa illa ma sya'allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa yassiruna lil yusra fadzakir in nafa'ati dzikra sayadzakkaru may yasha wa yatajannabul asfal ladzi yasannahu dhura thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih shalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhirah khairu wa abqa in hadza la fis-subil ula subi Ibrahim wa Musa. Salat witirnya 3 rakaat, usolli sunnatal witri. Kalau jadi makmum ya makmum ta'ala, jadi imam ya imam lillahi ta'ala. Allahu akbar. Rakaat yang pertama sabihis wa fisaniyati lan ing dalem rakaat kang pindho maca qul ya ayyuhal kafirun, ing surat qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat yang pertama sabihis marwil ala, yang kedua baca Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Tahiyat bisa, langsung berdiri bisa. Tapi ya itu ya itu witir. Orang-orang malah keliru, kami keliru bae ora tau ngaji ya. Boleh niat. Dah. Wa fi saniyati qul ya ayyuhal kafirun. Berarti niki sesalaman. Wa fi lisatilan ing dalem rekangan kang kaping 3. Qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad. Wal mu'awwidzataini lan qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbin nasi. Eden praktek. Jadi sholli sunnatal witri lillahi ta'ala atau makmuman lillahi ta'ala. Nek jenengan makmum Allahu akbar. Nek imam sholli sunnatal witri imam lillahi ta'ala Allahu akbar. Bar Fatihah bismillahirrahmanirrahim sabbihisma rabbil a'la ladzi khalaqa fasawwa sampai dengan selesai. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamdah. Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abidun ma a'bud. Sampai dengan selesai. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi firli warhamni warhamni. Allahu Akbar. Cepetan. Aku kok pisan tok. Jenenge kan tahiyat. Mesti orang rekangan. Allahu Akbar. Adeg lagi. Adeg. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, tahiyat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuwi jenenge witir. Telukan ganjil. Lah nek sing loro terus tahiyat ya ora ganjil kuwi. Ganep ibadatun mustaqilah, tapi kayak biyen kiai-kiai sepuh ya rung rekangan tahiyat kok. Lu tahu ora pakai teken banget ketone iki. Mendingan dadi makmum bae itu. Umpamane salah ya kae. Bingung iku. Kulo niat umpamane terpaksane niat 2 rakaat terus salam ya nyicil jare. Jure kiai-kiai ya yang 2 rakaat kan iku nyicil. Oh berarti witir tapi nyicil. Lah sing gaduh kan nek 2 rakaat tahiyat yur salam kan jenenge 2 rakaat kan genep syafa gitu lho. Wong witir kan kudune ganjil, kok genep gitu lho. Bingungi mbok? Jane ya bingungi. Lah guli niat nang wis kadung seperti itu, niate ya kudu terampil. Niat ingsun salat 2 rakaat saking witir. Usolli rakaataini minal witri. Makmum lillahi ta'ala jadi makmum. Usolli rakaataini minal witri. Imam lillahi ta'ala niat ingsun salat 2 rakaat saking witir. Udu usolli rakaataini usolli sunatal witri rakaataini liyatane goblok maning kuwe dadi mah mosak masih ora genah. Paham kok? Dadi ibadah ora mesti kepenak kok aja tiru-tiru gebruk ora ngerti rembuge wong bahasa Arab. Ketemu goblok deh. Waduh jan. Dibeneraken ya mandan kepriwe sih. Bek ketone ora pateh teken kula, tapi umpamane terpaksane seperti itu wong ulama-ulama riyin kesepuhan seperti itu ya usolli rakaataini minal witri. Saya sholat 2 rakaat dari witir. Ya kena anu nyicil ya guys sih. Lah sing keri dhewek aja keliru maning guli niat. Usolli rakaatal witri. Nek makmuman ya makmun, imaman ya imam. Usolli rakaatal witri. Kulo niat serakaat witir iku wae bahasane. Usolli rakaatan minal witri gari serkangan saking witri goblok maning we. Bodoh maning. Diolak walik padha karo pitik ayam alas. Pitik ya wis pitik, ayam ya pitik. Ora usah dadak disebut pitik ayam alas. Ya ayam alas atau pitik alas iku bae. Usolli rakaatan witri.
kula sembayang serkangat witir krana Allah taala. Lah nek sing telu makin iki sesalaman sana boboten ya sah kok kepriwe ora sah. Kuli niat usolli sunatal witri imam lillahi taala nek dadi imam. Usolli rakaat usolli sunatal witri makmum lillahi taala. Kula niat sunat witir 5 rakaat bablas bae ya dadi usolli sunatal witri. Lah nek rong rakaat tahiyat tapi ora salam iki kenging seniku kaya salat maghrib. Paham kok? Ya kayak gitu. Tapi lagi-lagi kena yang terakhir sunate wong witir niku sunate ya kulhu, bukan berarti nek ora ana kulhune ora sah. Tapi kan bodoh banget ora tau buka kitab ketone. Ya maca kulhu lah. Kulhu bismillahirrahmanirrahim kulhu ahad. Rampung bismillahirrahmanirrahim kul a'udzu birabbil falaq sampai rampung kul a'udzu birabbin nas rampung. Telung surat niku sing kiri. Sing witir iki. Dalam kitab niki kayaknya setuju karo atiku ya juga setuju ke berarti wayak ro'u man autaro bisalasi rokaatin dan orang ketika sholat witir 3 rakaat membaca pada rakaat yang pertama sabbihismarabbil a'la, rakaat yang kedua qul ya ayyuhal kafirun, rakaat yang ketiga qul huwallahu ahad dan kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu birabbin nas. Berarti 3 rakaat 1 salaman iki ketone pantes niki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nyatane ilmu yang biasa dikerjakan oleh kita kadang-kadang ketika ditanyakan mandan bingung nih. Sama dengan orang biasa pakai pakaian, bahasa ditakoni benike pira, udah tak dihitung ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya seperti jasnya jenengan benike pira ya. Benik yang pokok apa benik yang tidak pokok kayak gitu kan. Nek benik pokok sing jenis jas ya hanya 2. Ada yang double-double kok. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki kufasun fasal suci ibarate fasal. Wa yustahabu lan den sunataken apa ayakroa. Yen to maca sapa wong maca suratal kahfi. Suratal kahfi ing surat al-kahfi oleh maca yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Wa yustahabu ayakroa suratal kahfi yaumal jum'ah. Pada hari Jumat disunahkan baca surat al-kahfi. Dasare li hadisi Abi Sa'idin al-Khudri krana ningali hadise Abu Sa'id al-Khudri wa ghairihi lan liyane Abi Sa'id al-Khudri fihi ing dalem hadis karena rujuk dengan hadisnya Abu Sa'id al-Khudri lainnya juga iya sunatlah baca surat al-kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wis ngendika sapa al-Imam Syafi'i Imam Syafi'i fil ummi ing dalam kitab dawe ngeten wa yustahabu ayak ro'aha aidon lailatal Jumat. Wa yustahabu lan den sunataken apa ayak ro'aha arep yen to maca sapa wong ing surat al-kahfi aidon kelawan mali kaya dene sunat lailatal jum'ati ing dalem wengi Jumat. Wa yustahabu ayakro'aha aidon lailatal jum'ati
Dan begitu pun juga disunahkan membaca surat Al-Kahfi pada malam Jumat. Wis paham. Tak terjemahaken nganggo terjemahane bahasaku mawas. Menjenengan paham karepe. Daripada letter lek wa yustahabu dan disunahkan ayakro'aha untuk membacanya surat Al-Kahfi. Aidon begitu pun juga Lailatul Jum'ati pada malam Jumat kan malah ora paham. Wa yustahabu ayakro'aha aidon Lailatul Jum'ah. Dan disunahkan juga membaca surat Kahfi pada malam Jumat. Wa dalilu hadza utai dalile iki yustahabu iku mahadis rawahu kang nyeritakaken ing sapa Abu Muhammadin Ad-Darimi Syekh Abu Muhammad Ad-Darimi bi isnadi kelawan sanade Abu Muhammad Ad-Darimi ngan Abi Sa'idin Al-Khudri ando saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa dalilu hada dalilnya sunat marawahu Abu Muhammad Ad-Darimi bi isnadi, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Syekh Abu Muhammad Ad-Darimi dengan sanadnya dari ngan Abi Sa'id Al-Khudri, dari Abu Sa'id Al-Khudri. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wus ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri dawuh ngeten, mangqara suratal kahfi lailatal jum'ati abo abihi minan nuri fima bainahu wa bainal baitil ngatiq. Man utai sapa-sapane wong iku qara maca sapa man maca suratal kahfi. Suratal kahfi ing surat kahfi, barang siapa yang membaca surat al-kahfi oleh maca Lailatul Jum'ati ing dalem wengine Jumat. Barang siapa yang membaca surat Al-Kahfi pada malam Jumat. Abo amoko padang sapa lahu kateman minan nuri saking cahaya fima ing dalem barang bainahu ing dalem antarane man wa bainal baitil ngatiki wa bainal baitilan ing dalem antarane umah al ngatiki kang kuno. Berarti baitul ngatik teng mriki wonten diartikaken nggih Baitullah. Barang siapa yang membaca surat Kahfi pada malam Jumat, maka baginya disinari dari cahaya. Ado alahu minan nur. Di fima bainahu wa baina baitil atik, di antaranya orang yang membaca dan antaranya Baitul Atik sana sampai dengan ke Makkahul Mukarramah. Luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakara lan nutur sapa Ad-Darimi Imam Darimi nutur hadisan ing hadis fi istihbabi qiraati surati Hudin. Fi istihbabi qiraati surati Hudin ing dalam sunate maca surat Hud yaumal Jum'ati ing dalam dina Jumat. Wa dzakara Ad-Darimi hadisan fi istihbabi qiraati surati Hudin yaumal Jum'ati. Imam Darimi menyebutkan suatu hadis tentang kesunahannya membaca surat Hud pada hari Jumat. Wangan Makhuli At-Tabingi Al-Jalili wangan Makhuli lan iku tetep ando saking Imam Makhul At-Tabingi kang bangsa Tabingin Al-Jalili kang agung istihbabu qiraati Ali Imran utawi sunate maca surat Ali Imran yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat. Wangan Makhuli At-Tabing Al-Jalil istihbabu qiraati Ali Imran yaumal Jum'ati. Diriwayatkan oleh Makhul At-Tabing Al-Jalil yang agung sunnah membaca surat Ali Imran pada hari Jumat. Ada utawi iki kufasun pasal siji barate fasa. Wa yustahabulan den sunataken opo al-iktsaru ngekeh-ngekehaken min tilawati ayatil kursi saking maca ayat kursi fi jamingil mawatini ing dalem sekabehane pira-pira panggonan. Wa yustahabu al-iktsaru min tilawati ayatil kursi fi jamil mawatini, dan disunahkan
memperbanyak membaca ayat kursi di seluruh tempat-tempat yang ada. Yunungan mlebu mae sinten yang baca ayat kursi. Bulan balik. Apalagi sampai dengan wala ya'udhu khifthuma wa huwal aliyyul azim. Sedikit-sedikit 7 kali. Wala ya'udhu khifthuma wa huwal aliyyul azim. Wala ya'udhu khifthuma wa huwal aliyyul azim. Dibaca kok kayak sini gitoknya mengkiri yul bulu arah belakang itu kelihatannya kok berdiri merinding gitu. Baca 41 kali. Berarti ada jin yang di tempat itu nggak senang karo jenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayam ro'ahalan arep yen to maca sapa wong ing ayatil kursi kulalelatin ing dalam saben-saben wengi ida awa ari kalane mapan sapa wong ila firasihi maring lemeke wong wa ayak ro'aha kulalelatin ida awa ila firasihi. Dan disunahkan juga membaca ayat kursi setiap malam ketika siap-siap ke tempat tidur. Masuk tempat tidur, baca ayat kursi. Jangan lupa. Wa ayakro ala narab yanto moco sopo wong al mu'awwidhataini ing surat Qul a'udzu birabbil falaqi lan Qul a'udzu birabbin nasi sampai dengan selesai. Ngakiba kuli sholatin ing dalem sakuse saben-saben sholat. Setelah sholat baca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, jangan sampai lupa. Faqad soha mongko teman-teman faqad soha mongko teman-teman sah. Apa hadis ngan Muqbah bin Amirin cinarito saking Muqbah bin Amir. Kala ngendika sapa Muqbah bin Amir, amaroni Rasulullah. Amaroni wis perintah ing ingsun sapa Rasulullah. Hadis yang diriwayatkan oleh Muqbah bin Amir. Muqbah bin Amir berkata, Rasulullah perintah padaku, Rasulullah nyuruh kepadaku an akroa ing yen to maca sapa ingsun al mu'awwidhataini ing surat Qul a'udzu birabbil falaq lan Qul a'udzu birabbin nas. Tidur di tempat orang lain apa di mana kepayane mencekam sekali ya. Ya baca Qul a'udzu birabbil falaq, ayat kursi dulu. Sampai wala ya'udzu khifthuma wa huwal aliyyul azim. Wala ya'udzu khifthuma wa huwal aliyyul azim. Sampai ping 7 kali. Qul a'udzu birabbin nas, Qul a'udzu birabbil falaq dulu. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad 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 wa min syarri hasidin idza hasad. Wa min syarri nafasati bil 'uqad. Wa min syarri nafasati lan saking alane pira-pira tukang sihir sing niup fil 'uqad ing dalem pira-pira bundelan. Nggo nangkal sihir itu. Wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri nafasati fil 'uqad 7 kali. Wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Dibaca 7 kali. Wa min syarri nafasati fil 'uqad, terus dilanjutkan. Qul a'udzu birabbin nas ya dibaca. Dubura kulli sholatin ing dalem sakwuse saben-saben salat. Ing dalem sawuse saben-saben salat
Rawahu nyritakaken hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Tirmidzi ulan Imam Tirmidzi wa Nasa'i ulan Imam Nasa'i. Qala wis ngendika sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi hadisun yaiku hadis hasanun kang bagus sahihun tur sahih. Mudah-mudahan maka di baliknya ada 10 atau 11 yang tidak dibaca ini. Baca istilah menerangkan isinya saja bab Iqra' alayya al-Qur'ana fakuntu ya Rasulullah aqra'u alaika wa alaika itu kan istilahnya tidak dibaca. Jadi bisa hafal nggak sampai kurang lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki ku faslun fasal fi ibarate fasal yustahabu den sunataken apa ayat ro'a arep yen to maca sapa wong indanaumi ing dalem nalikane ngarepaken turu kuwi maknane boten indanaumi ing dalem nalikane turu agi turu ya ora te maca indanaumi ing dalem nalikane ngarepaken turu maca ayat al-kursi ing ayat kursi dibaca sebelum tidur. Luane kadang-kadang nglindur, kadang-kadang kepengin ndengel ora bisa tengleng-tengleng mawon. Niku jenenge tindien. Soale guli arepe mapan turi ya ora kudu disit, ora maca tidak baca ayat kursi, qul a'udzu birabbil falaq ya tidak dibaca, qul a'udzu birabbin nas ya tidak dibaca. Ayat al-kursi ing ayat kursi. Syukur-syukur ku hafal surat jin dibaca, tapi yang bokon malah ketemu jin. Bismillahirrahmanirrahim wa qul huwallahu ahad. Lan surat qul huwallahu ahad, surat Ikhlas lah. Wa qul huwallahu ahad lan ing surat qul huwallahu ahad. Wal mu'awwidzataini lan surat mu'awwidzataini. Wa akhira suratil Baqarah lan ing akhire surat Baqarah. Ya istilahnya dibaca ayat kursi sampai rampung lah. Malah tokola nabi sampai selesai nggak apa-apa. Wa akhira suratil Baqarah lan ing akhire surat Baqarah. Bahada mongko utawi iki maca membaca. Bahada mongko utawi iki maca iku mimma saking barang. Ya, tamu kang penting apa bihima. Iku mimma saking barang ya tamu kang penting apa bihima. Membaca ini termasuk sesuatu yang penting. Wayuta akadulan den kukuhaken. Wayuta akadulan den kukuhaken opo al-iktina nemen-nemeni bihi kelawan ma. Yang benar-benar kukuh di hatinya juga niatnya yang bagus. Jangan dilupakan. Fakot sabata mongko teman-teman tetap fihin dalam ma. Opo ahadisu. Apa ahadisu pira-pira hadis sahihatun kang sahih ketika masuk ke tempat tidur sebelum tidur baca ayat kursi qul huwallahu ahad falaq bin nas akhirnya surat Baqarah itu bertendensi hadis-hadis yang sahih. Punya dalilnya. Apa ahadisu pira-pira hadis sahihatun kang sahih. An Abi Mas'udin Al-Badri cinarita sing Abi Mas'ud Al-Badri. Anna Rasulullah temen setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngandika sapa Rasulullah. Al ayatani utawi ayat loro.
iku min akhiri suratil Baqarati saking akhire surat Baqarah. Man utawi sapa-sapane wong iku qara ahuma iku qara maca sapa man huma ing al ayatani oleh maca filailatin ing dalem wengi filailatin ing dalem wengi filailatin ing dalem wengi kafatahu mongko nyukupi apa ayatani ing man. Barang siapa yang membaca 2 ayat akhirnya surat Baqarah, dicukupi oleh Allah, dijaga. Kala wis ngendika sapa jamangatun kumpulane ulama min ahli ilmi saking ahli ilmu. Jamaah min ahli ilmi, kumpulannya orang-orang yang ahli ilmu itu berkata, kafatahu nyukupi apa ayatani ingman ngan qiyamil laili ando saking jumenengi wengi, mungkin malam mau sholat wakolalan dika sapa akhoruna wong weneh kabeh kafatahu nyukupi apa ayatani ingman al makruha ing perkara kang den gedhingi filailatihi ing dalam wengine man. Menurut sebagiannya ulama bisa menangkis sesuatu yang tidak disenangi. Wa Aisyah talan sinarito sing Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Ana nabiya temen setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi kula lailatin ing dalam saben-saben wengi. Iku pebarean yakra maca sapa Kanjeng Nabi maca qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad wal muawwidzatain lan surat muawwidzatain qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbin nas. Wa qad qaddamna lan teman-teman wis dinginaken sapa ingsun ing qul huwallahu ahad fi fasli nafsi ing dalam fasal damu bil Qur'an atau niub fi fasli nafsi ing dalam fasale niub atau damu bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an. Dari Siti Aisyah, sesungguhnya beliau Nabi setiap malam membaca Qul huwallahu ahad, Falaq bin Nas. Dan aku mu'alif telah mendahulukan penjelasan ini di fasal nafas bil Quran, masalah meniup atau nyebul dengan Al-Quran. Warawalan cerita sapa Ibnu Abi Dawud, Imam Ibnu Abi Dawud bi isnadi kelawan sanade Ibnu Abi Dawud. Imam Ibnu Abi Dawud meriwayatkan damangan sanadnya sanad ngan ngaliin cinarito saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Ali, makuntu ora ana sapa ingsun makuntu ora nono sapa ingsun iku aro ningali sapa ingsun ahad dan ing wong suci. Sayyidina Ali berkata, makuntu aro ahad, aku tidak melihat seseorang yakdilu kang duweni ngakal sapa ahad dakhala manjing sapa ahad dan fil islami ing dalam Islam yanamu hale turu sapa ahad dan hatta yakro'a sehingga yen to maca sapa ahadan ayat al-kursi ing ayat kursi. Sayyidina Ali berkata, makuntu aro ahadan, aku tidak aku berada melihat seseorang. Aku tidak melihat seseorang yang punya akal masuk Islam, dia tidur sehingga ia membaca ayat kursi. Istilahnya Sayyidina Ali itu tidak menganggap orang yang tidak punya akal tidak melaksanakan seperti itu. Wan aliin lan cinarito saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu aidon kelawan malikaya dene ngendika. Kala ngendika sapa ngali, makuntu ora ana sapa ingsun iku aro ningali ingsun ahad dan ing wong suci. Aku tidak melihat seseorang
yaqilu kang duweni ngakal sapa ahad, yanamu hale turu sapa ahad. Saya tidak melihat seseorang yang punya akal dia tidur sebelum membaca 3 ayat. Gitu loh. Berarti pati-pati tidur baca dulu. Yanamu hale turu sapa hadan qabla ayaqra'a ing dalem sadurunge yen to maca sapa hadan. Qabla ayaqra'a ing dalem sadurunge yen to maca sapa hadan maca al ayati ing pira-pira ayat. As-salasa kang telu al awakhiro kang akhir-akhir min suratil baqarati saking surat al-baqarah. Ya. Ayat kursi kulo mamitate. Isnadu tawi sanati hadis. Isnadu te sanati hadis iku sahihun sahih. Ala syartil Bukhari ngatasé janjine Imam Bukhari wa Muslimin lan Imam Muslim. Titik mari. Selesai, Pak. Wangan Uqbah bin Amirin lan cinarita saking Uqbah bin Amir. Kala ngendika sapa Uqbah bin Amir? Kala wis ngendika li maring ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis diriwayatkan dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Beliau berkata, qala li Rasulullah berkata kepadaku. Rasulullah bersabda kepada la tamurra bika, la tamurra aja liwat, la tamurra aja liwat bika kelawan sira apa lailatun wengi. Jangan engkau melewati suatu malam illa qara'ta kejaba maca sapa sira fiha ing dalem laila. Maksudnya jangan sampai kamu tidak baca di malam hari. Illa qara'ta kejaba maca sapa sira fiha ing dalem laila. Maca qul huwallahu ahad ing qul huwallahu ahad wal muawwidzatain lan qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbin nas. Fama atat alayya lailatun illa wa ana aqra'uhun. Fama atat mongko ora teko ngalaya ing atase ingsun apa lailatun wengi. Tidak datang suatu malam padaku illa wa ana kejaba ta ingsun iku aqra'uhunna maca sapa ingsun ing qul huwallahu ahad lan muawwidzatain. Uqbah bin Amir asal dasar dingendikani dening Kanjeng Nabi, jangan engkau terlewatkan suatu malam kecuali engkau membaca qul huwallahu ahad muawwidzatain. Fama atat alayya lailatun illa wa ana aqra'uhunna. Tidak datang padaku suatu malam kecuali aku membacanya qul huwallahu ahad dan muawwidzatain. Gitu loh. Wa an Ibrahim anak hongi lan sinarita saking Ibrahim anak hongi kala ndika sapa Ibrahim anak hongi kanu ana sapa sahabat iku yastahibuna padha demen sapa sahabat ayakrau ing yen to maca sapa sahabat haula iswari ing samudayane pira-pira surat oleh maca kulalailatin ing dalem saben-saben wengi diwaca salah samarrotin kelawan telu pira-pira ambalan. Kelawan telu pira-pira ambalan. Hadis diriwayatkan dari Ibrahim an-Nakha'i, beliau berkata, kanu yastahibuna ayyaqra'uha ulai suwari. Para sahabat cinta membaca beberapa surat setiap malam. Kulalailatin setiap malam salah samarotin 3 kali, yaitu qul huwallahu ahad dan muawwidzatain. Rupane qul huwallahu ahad wal muawwidzatain lan qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbin nas isnadu utawi sanade hadis iku sahihun sahih ala syarti muslimin ing atase janjine Imam Muslim. Wan Ibrahim lan cinarita saking Ibrahim edon kelawan mali kaya dene ngendika kanu ana sapa sahabat iku yu alimu nahum mulang sapa sahabat ing nas
ida awao ari kalane padha ngungsi atau mapan sapa sahabat. Ida awau ari kalane mapan sapa sahabat ila firosihim maring lemeke sahabat. Ayakrau ing yen maca sapa sahabat al mu'abbidateni ing surat kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu birabbin nas. Wa an Ibrahim aidan kan, dan begitu juga diriwayatkan oleh Ibrahim para sahabat mengajar orang-orang ketika siap ke tempat tidurnya membaca kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas sampai bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wangan Aisyah lan cinarto saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha kana ana sapa anabiyu Kanjeng Nabi iku layanamu ora sare sapa Kanjeng Nabi. Hadis diriwayatkan oleh Siti Aisyah, Nabi berada tidak tidur. Beliau Nabi tidak tidur hatta yakro'a. Sehingga yen to maca sapa Kanjeng Nabi Az-Zumar ing surat Az-Zumar wa Bani Israil lan surat Bani Israil. Siti Aisyah meriwayatkan hadis Nabi tidak mau tidur sehingga beliau membaca surat Az-Zumar dan Bani Israil. Rawahu nyritake hadis sapa Tirmidzi, Imam Tirmidzi waqalan dika sapa Tirmidzi hasanun ya hadis iku hasan. Bagus. Bisa dipedomi. Ala utawi iki ku fasun fasal swiji ibarate fasal. Wa yustahabu lan den sunataken apa ayat ro'a yen to maca sapa wong idas taikodo ari kalane tangi sapa wong tangi minaumihi saking turune wong oleh guli tangi turu kuwe mau kulalailatin lho ing dalem saben-saben wengi disunataken maca akhira Ali Imran ing akhire surat Ali Imran. Wa yustahabu ayaqra'a idza staiqadha min naumihi kulalailatin akhira Ali Imran. Disunatkan seseorang membaca ketika bangun dari tidurnya setiap malam, membaca akhirnya surat Ali Imran. Disunatkan membaca akhirnya surat Ali Imran setiap malam ketika bangun dari tidurnya. Pada baiklah paham lah penting. Disunatkan membaca ketika bangun dari tidurnya setiap malam, baca akhirnya surat Ali Imran. Disunatkan membaca akhirnya surat Ali Imran setiap malam ketika bangun dari tidurnya. Apa ngene ora Pak? Terus tangi turu maca akhirnya surat Ali Imran kuwi sunat. Bismillahirrahmanirrahim. Dasare ing kaulihi ta'ala saking dawe Allah Ta'ala. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Inna fi khalqis samawati teman setune ing dalem nitahaken pira-pira langit pitu wal ardi lan bumi pitu. Ila akhiriha tumeka akhire ayat inna fi khalqis samawati wal ardi. Faqad sabata mongko teman-teman tetep bisahihaini ing dalem hadis kang soe karone apa ana Rasulullahi teman setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah ana iku yakra maca sapa Rasulullah maca khawatima Ali Imran ing pira-pira pungkasane pasane kan akhire ing pira-pira pungkasane surat Ali Imran idzas taiqadha ari kalane tangi turu mawon langsung idzas taiqadha ari kalane tangi turu sapa para
Rasulullah mangsa nyagak idastai kodo ing dalem nalikane wungu sangka sare sapa Rasulullah. Idastai kodo ing dalem idastai kodo ari kalane wungu saking sare sapa Rasulullah. Dan telah ditetapkan dalam hadis sahih keduanya bahwa beliau Rasulullah membaca akhir-akhirnya surat Ali Imran ketika bangun tidur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.